Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bertemu lagi di channel Edarati, channel Yasin Ibu dimanapun Anda berada. Iki enek ning part 3 pemirsa yo. Dadi kesalahan masa menebus kesalahan dadi berdiper sering-sering ya. Nggih, mboten perlu paling. Tapi benjing kula iya tan ya Allah. Benjing kula pereng meleh mak nggih. Tapi yang mbok mboten ngertos lho nggih. Ya ngono lho. Tapi kabar kon mbok. Iya, wis pokoke ngono lah pemirsa yo. Dadi iki wis enek ning kene Pak Soleh iki lumayan rame. Dadi ya, engko main bar mulai kon Pak Soleh. Sesuk apa ngetren. Lah ngono. Iki kita langsung ide-ide bermunculan ya. Jadi ya wis ngono kuwi Mak, pemirsa tidak akan kehabisan ide konten. Wis ngono pun monggo Mak langsung mlebet Mak, ayo Tan. Intan ket mangke wis. Kudu pipis terus pemirsa ya. Ning dalan iki ketek koyo kudu mangan. Hah. Dene wis ket ning omah mbek mang sambat lesu terus kok ngene. Iki anu pemirsa, Mas Dimas ora melok mergakno ape enek urusan minggone lho. Dolanan air mancur malam yo. Iki jadi apa enek ning kuwi lho, ambek tim super ning Bojonegoro dadi ora melok yo. Jadi iki khusus untuk dua keluarga saja. Wis. Mari langsung kita pesen sik. Ya Allah. Kenyak nang nyune. Ireng tenan. Ireng ya, Bu. Nyepot tenan. Lah dek ageng-ageng malah guanteng resik ini pun jenengan nampake, Mas. Diumbah, Bu, paling. Mbek mai. Ngoten dek. Ngoten mangga. Ya mengko. Nah, ini agar wis berai. Wedokan biasane berai, Bu. Ku jenenge arani berai ini wis roh wedokan. Ya kula dek. Itu Mbak Lina ngate anu dimatiin tan yo, tan yo. Dimatiin dulu ya, ya Allah delok ngate mulu-mulu. Bilang apa Mbak Ida? Makasih, Pak. Cocok lagi Mbak Ida. Mbak Ani ini senengane godo kok iki lho. Lho ya. Ngono kok senengane kok lho. Ya ora ora enek bedane karo aku mbek Intan ya Bu ya gendina. Mboten nakal ya, mboten ya. Cah pinter kok. Pokoknya hari-hari tidak abdel kalau seolah Mbak itu tidak godo adiknya. Nggih lah. Kok iso? Mbak Dorina. Pripun? Mboten ngaruh iki, Mak. Aja. Aja nggih. Jadi enek sak kalen nggih. Pintar. Gadhe ya ora apa-apa ya nduk ya. Nggih. Pintar. Mbok eneng kok aku. Jikone omah tesih kathah masalahe. Ya iya. Aduh. Aduh. Wes pesen pemirsa, jadi karek ngenteni anu menune. Walah, saking pundi? Oh, dari Mbak Nana Taiwan. Nggih. Biasa ya, Mak. Nggih, nane kan protol e. Mak biya tek. Ambek sapa? Mbak Mae. Iya, aku dijanjani aku. Nggih. Protol. Kudu kayak untuk hadiah nah aku sapa nang lali aku sing tak kekno kae lah serban ijo pripun Mak? Nggih mboten napa-napa ampun monggo Mak. Jalo besti. Oh, Intan melo-melo berbagi dengan besti. Lho, dek kapan nyamik-nyamik? Satu-satu ini kan kadang rupun pun teman-teman ora podo dicik ibune berarti ora dicik. Oh, tenang. Dek mangga empun si kata nok mak ya. Kok iso? Ning kontene mak e dek mang yo na yo wis iki ngenteni menu dhisik ya pemirsa. Lah iki alhamdulillah sudah sampai Mbak. Ini pesenane mak e tersayang ini. Mak e sop. Bisa, oh, buramine sebelah mriko. Nggih, nggih Mak Amadi. Kita rampakan buat kita. Eh, iwak apa kita iki? Iwak sapi. Iwak sapi pinter. Boten. Apa le nyuwun apa le nyuwun apa le? Nyuwun Mimi ya Allah. Kuwi dik rampake Mimi kat mang kuat pemirsa. Maem kerupuk. Ayo nanjang maem nang. Kuwi Tan, bawa sini Tan. Apa? Itu lho. Piringnya itu lho bawa sini. Mboten iki, Mak. Pun mboten apa-apa. Buknya. Nggih, Tan ngundut.
Intan ini. Loh, Intan ini malu. Jari mang lesu. Kamu pengen doan aku, pengen mulo. Gua pengen mulo. Pilih di antara dua, berapa apa Pak Soleh? Kulo pilih berapa, kulo mikir Intan. Loh. Oh, niku. Napa persabunan ngoten niku. Mak iki enten mawon kok. Intan, Intan mak. Wah, lah sidik wae jare. Oh, dia terus ngerti dia ngeri ya. Ngeri Intan ngeri. Ayo Intan tadi udah cuci tangan ya, udah ya. Kampun. Kampun pintar. Ndang cuci tangan lagi toh? Udah. Udah. Nanti ae. Tenan. Yo. Nggih. Pokoke bolak-balik nggih mriki soalnya cepu nggih entene niki mak nggih. Termewah nggih. Termewah iki pokoke pemirsa mbok kongkon. Mewah mepet sawah. Bener. Lah iki sawah sawah. Wis sakjane ambil. Yo kangkung. Nggih. Iya iya iki lho panas panas. Tak rono. Kira apa wis nganu pemirsa wis lapar pemirsa. Kira apa ya Allah. Ambilin. Kok rono nek nggone Pak Soleh panganane enak. Lagi lo tetap tidak lupa dengan kerupuk pemirsa lo panas lah panas, oh, panas ya sabar sih leh cang ganteng itu tuh yang betul saat ini udah ini ayo sedang nah mampu, kan, langsung maem kawak mas ngobrol obat ya dia mau sing esok wes sing kok awan berarti obatnya ini ku diunjuk berapa kali mas dinten ping tiga nggih ibu obat stres empon. Ibu, rasane ngombe bendina wis setes. Niku nek ibuke kula niku enten napa diparingi harta ngonten pun mari yo, Mak. Ampun, pun mari langsung kok nek. Pun longger, Mak. Cocok, Mbak. Cocok nggih. Harus peka, Mbak. Nggih niku. Nek kula malah kepekaan, Mak, niki munan pun mboten peka mleh. Ayo Bu dang pun, Mak. Jadi kan dadi dahar ayo Intan. Ya Allah, iwa yo jupukno. Ya Allah, Dek Intan. Lali berdoane. Ya Allah. Ya Allah, Dek apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzaban nar. Amin. Pintere. Nggih, monggo Mak, pun monggo njenengan ndengdhar. Niku kalih nopo De Intan gurami mawon kula ndek wong kula mumpun nok Mas kedhi. Nah nek tanduk-tanduk lho nah yo. Oh iya pedes-pedese aja akeh sik, Nduk. Ora pedes tapi ya kita ini gini ya. Oh kepedes saiki. Biasane kan ora yo. Pintar ya, Mak. Pintar ya, Allah Gusti. Dik rapa, wis ki dik rapa ya, Mak, pemirsa ya. Oke, wis nganggo gurami ya. Dik Lina terus ibu nganggo sate iki aku gurami karo Intan pemirsa ya. Wis, Mak. Ekspresine dik rapa ya Allah lucu. Piye tang rasane, Tang? Enak. Alhamdulillah. Mbak gurami mbak ini anggap temen-temen ini temennya sate gitu nggih, gurami malah buatan nih mbak ini ketoknya arah nggih nggih, gurami ngasih remennya sate ini pun dua gitu terus mungkin apa? Peti kok gue pengen mbak, soalnya kan tidak sering ngidam ngidam lah ngidamin terus sampai sopo nah terus sana lah gue lo aku malah plus plus gue ngomong ngidam mah medeni nah ya Allah Gusti wes ya pemirsa kita maem sih engko tak syuting nih bye bye alah boten nak niki hal alami yo muluk pakai tangan di apa lo mah enten mungkin sendok nunggu proso kulo mungkin proso mungkin mana kepanasan nak enten kan kulo ngerasa deh enggak gitu ya. Alah pinter ya Cah Mimi. Terima kasih ya Mbak Indah. Sami-sami. Kulo sing malah terima kasih jenengan tak prank mboten emosi yo. Emosine mok sithik. Adik gimana rasanya? Enak. Enak. Nah, aku tak meneliti satu-satu nggih pemirsa. Cobaan. Mbak Lina tambah lho. Pak Mbak Ter. Loh, ayo ini engko nek gak entek. Nek gak entek piye, Tan? PTA? Oh, iya. Ayo Mbak Indah. Orang gak pencet kan aku.
Nah orang di pitik piye tan terus santan? Ganti pitik tepune jabu ae. Jawaban yang sangat smart. Ayo Mbak Lina tanggap ya. Pokoknya makan yang banyak ya. Mbak Indah juga. Ben sehat dan lemu. Intan sampun tanduk? Sampun. Pakai gurami? Mak jenengan nggih lho, Mak. Tanduk lho, Mak. Gampel iki niki mboten entek mlan kurang lirik kan. Pesen meleh mengke Mak gampel, Mak. Mungkin pun, ya sama. Wis pokoke los mawon, Mak. Mbak Indah boleh tanduk, Mbak? Kenapa diet, Mbak? Iya, Mbak. Lekae lho. Tanggalnya tidak diet. Diet rek-rek, Mbak. Tanggalnya mulai. Untuk tanggalku kok. Sing di. Sejedak musola. Mm-hmm. Oh iya iya iya. Menyak aku kan. Aduh kerasa gitu ya. Es muter lagi. Es sewenang di apa? Aku coba-coba itu kilo es pun ini suara apa dok? Kuning misal boten yes. Mbak Indah laplok ya alhamdulillah Mak. Wah alhamdulillah di season terakhir tak colong pemirsa tanpa sepengetahuan dikoreti pemirsa habis nah habis nah terus alhamdulillah. Mbak Rina belum habis. Nah, njejeri Mae. Bu Yuni belum habis. Habis utawa isin aku. Iki jane habis. Alhamdulillah. Loh, ya iki dadi mengerikan. Ini iki lho, Mbak. Jadi golek koret. Soale luweh kathah ngoten mak nggih. Nggih. Ampun los. Ora repot isin isin. Iki kerupuke wong omah renek kok. Apa ragu yuk kita pergi ya lah. Enak tuh, ngeri ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mau cari kerana prima rosak karena lagi nanda tapi mantan lagi gue buki ni. Kok aneh lupa tu yuk ni? Gilah mak. Dia mang mak ini dulang di rapat bino ke rewel pemirsa yo. Tadi kita gentenan mak ini. Ayo di rapat sekarang. Kelima. Ya. Alhamdulillah, Mak. Bijeng meleh, Mak, nggih. Nggih. Kula preng meleh nggih, Mak. Emosi nggih, Mak. Arahe badhe mundhak. Nggih. Nggih ganti meleh, Mak, blonjong ngoten le. Masa iki Mak ben menghabiskan makman. Biasa lho kae. Karo meleh. Ayo ditimbali dalem le. Dalem. Ora apa. Walah, Mak, sampun, Mak. Alhamdulillah, Mak ben menikmati makanan ya pemirsa ya. Engko tak syuting neh. Dadah. Tan, udah kenyang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku pengen jalan-jalan. Terus sapi yo. Pengen itu. Lah. Dek rapa iso tekan kono ndelok iwak. Heeh. Seneng, Dok. Pinter aja. Wes pemirsa iki wis tekan omah yo, mungkin ngono ae keseruan konten kali iki. Matur suwun kanggo kalian sing wis support dengan cara like, komen dan subscribe. Ojo lali di-share sak akeh ben wong liya ngerti apa sih mbok tonton dan sing paling penting dinyalakan notifikasi ben nek channel Edah Rati upload konten terbaru kalian tidak akan ketinggalan. Pokoknya saling support, mensupport. Terima kasih sudah mensupport dari awal sampai sekarang. Tak doakan semoga rezekinya lancar, urusannya juga lancar, diparingi seger waras kok Gusti Allah dan juga sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.